kasusul medal saking Praja Ludaya lampayamuk-amuk solak Prata Jaya Prata Ojleng iblis kupalane arep pindha jatsalanat Loh. Good select, good select. Amuk rolak Prata Jaya Ludira. Alah. Alet opang endah mogak laklomasan yang Prabu Singa Umbang. Para tata kang marayuga dudu karepe dhewe. Mohon perhatian bagi penonton yang berada di atas panggung. Monggo selain pemain jenengan mandhap kemawon. Monggo panitia niki penontone kang dhuwur panggung dimandhapne mawon. Monggo ayo bocah cilik-cilik sing dhuwur panggung mudhune Mas. Ayo dhuwur panggung dikosongne selain pemain mudhun. Monggo dikondisikan atas panggung selain pemain harap turun di bawah saja. Monggo. Ki sing ngarep kendang bocah cilik-cilik mudhun ayo kendangnya ora ketok. Solah. Ayo mudhun alon-alon. Lah kae sing penekan nang dhuwur kae mudhun.
Oh, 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 oh. Yo iku bagyanipun mong melek sabarna limo Anjas moro ari mami Mas mirakula warato dasi mutakurun layon aneng kutha Prabalingga parang tanding urubisma karya mukti wong ayu dune mas pamit lastra Eyang Mayangkara hadir hadirlah ing sore iki kawula hawa katon mendung kesigak udan gremis saking dhuwure kayangan sampun mandhap ing bumi Nuswantara mugi-mugi sedanten saged paripurna. Kula nyuwun dhumateng panjenengan bantu kawula panjenengan dongak-dongakaken anggenipun kawula ngayahi wajib pentas wonten ing leladan mriki. Mugi sedanten pinaringan kabul anggenipun panyuwunan kawula sampun ugi diwujudaken. Ateges mugi-mugi kabeh iso kawujud apa sing dadi panyuwunanku, apa sing dadi kekarepanku, apa sing dadi gegayuhanku, muga-muga iso kawujud dening kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Angsal grimis oleh udan ananging lak iso aja nganti deres-deres. Udan grimis nambahi swasana pagelaran menika saged regem gayeng. Ora apa-apa udan grimis ngene wis ananging aja digawe deres. Lak iso terang ya terang, lak gak iso terang digawe grimis ngene tok wis ora apa-apa. Piye meneh kahanan bumi Nuswantara iki wis akeh sing bubrah, wis akeh wis sing rusak karena tingkah lakune para manungsa. Lah kok iso ngono? Gunung saiki padha dikeruk, wit-witan ning hutan ning pegunungan padha digunduli.
kahanan donya iki wis ora iso ditebak. Lah piye? Tak eling-eling tak matke mosok udan iki musim rendeng meh setahun ora ana terang telung dina petang dina sesuk udan maneh. Apa nek ndingi dina Jumat Sabtu malam Minggu udan ket awan nganti judul isuk ya ora iso terang ya ora apa-apa. Udan kuwi suatu berkah, suatu anugerah saking kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Eyang kawula nyuwun dipun paringi grimis kemawon boten napa-napa hananging pun ngantos udan deres. Eyang Mayangkara nyuwun tambahi pangestu. Mayangkara original. Tak mangestani diparingi dalan Mas sing ning dhuwur panggung ngarepe panggung mudhun mudhun dhewe apa didukne Sura diparingi dalan Mas lak ramok kei dalan derto priye agen kuliwat bukan Sura
Semua lambaikan tangannya di atas. Mayangkara original. Ibarat esok mendung awan aku kudana sore mbok larani terus bengi mbok larani nyanyi sama-sama yuk mong iso bayangke kabeh kenangan kowe tak poncengke turut dalam kekepanku tenan Wis mamula nyatane kowe malah lupakan sang mantan. dikekap wong liya Wis ora usah dieling-eling maneh. pokoke ra krasa Ingat, apa te atiku kamu dulu pernah dilukai. Masa kau mau menjilat ludah sendiri? Rajena tolan Eling radoyan mangan apa neh rambutku nomor sing wis kok blokir kok panggah ijik kok buka maneh. piye Cuk! sejelas ke marang wong tuwa Ora usah nangis. wis Kau bareng dilarati semene cidra akhire jere tersakiti. Sing garai kuwe dhewe padha. Resno karo wong liya. Maaf, Sebutkan ngelali hewan yang berawalan huruf M3 saja. 1 macan, 2 monyet, yang ketiga mantan. Mantan iki kewan. Nanging sakitimu ono wong Wis kisah nyata. ibarat esok Ora usah nangis. awan aku kudanan sore mbok larani bengi tak tangisi ra usah nangis ayo nyanyi bareng mong iso Lambaikan tangannya di atas. kabeh kenangan Yang tersakiti, kowe tak ponceng mari kita reunian bareng. kepanku tenang nanging nyatane kowe malah milih dikekep kancaku Bareng tak cek yuk. Mantane lanang ning WA lah kok tulisane Denny Arista. Delok jaran. wong sing paling tak tresnani Wis rajena dolan kisah nyata. Lanang dadi Dennis Arista. Aku bandengan Mayangkara original. Untuk pengamanan panitia di bawah panggung mawon, kersane penonton yang di belakang bisa kelihatan.
Matur sebelah nuwun panitia hebat, panitia kuat. Jo. Santai mas. Stop, hop. Hop, stop. Stop, panitia. Stop, Gogang masuk. Nopan masuk, Mas Sugeng masuk, Mehmet masuk. Monggo mas, dikondisikan mas. Panitia. Rangga naik panggung Rangga. Kru Mayangkara semua masuk. Ngapunten. Mas dikondisikan mas. Panjenengan iku panitia, aja malah gawe ngono. Kru Mayangkara wes sampun. Kru Monggo Mayangkara jangan dikondisikan. Sudah monggo dilanjut. Monggo Pak Gan. Wis mboten wonten napa-napa. Suro. Monggo penontonnya sing nang jero kalangan metu ae Mas. Di luar pager saja penontonnya. Tanpa terkecuali YouTuber monggo. Sedaya penontonnya. Wow. Kabeh kancane dhewe. Kabeh dulure dhewe. Monggo diciptakan keamanan. Dikondisikan monggo. Suro. Hehe. Oh oh oh. Ya. Os. Oh oh oh. Os. Suro. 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 Suro.
Nyuwun sewu niki Pun kersane niki ini sing gegeran jaba nggih. di luar pagar. Di luar pagar penonton senes dari kru jaranan. Monggo dikondisikan Bapak keamanan. Ini dari penonton nggih di luar pagar. Nggih, niki asli sing ribut penonton. Ini bukan dari rombongan jaranan. Mohon dikondisikan monggo Bapak keamanan. Karena ini sudah ada pembak nggih Bapak nggih. Nggih, siap Bapak. Nggih. Dari pagar ini pripun sampun saged dilajeng nggih. Niki siap. saged dilanjut nggih. Nggih. Monggo dikondisikan yang luar. Nggih monggo. Monggo Pak Gan, pukul Pak Gan. Suro. Mohon yang berada di tangga jenengan turun Mbak. Ora ketok kok kene, jenengan turun monggo. Soro. Heeh, wis dikeki yu muduon. Mbah, 3 nggih, Mbah. 3 pisan. Koncone 3. Ijol. Lah tak kira nyawer tembah. Lah kadung petakilan teko kene. Piye? Oh, sampun. Iki wis adoh dalane. Dalane gak iso liwat, Mbah. Heeh. Heeh, matur suwun nggih, Mbah. Heeh. Dalane gak iso liwat. Hah? Heeh, nggih. Dalane angel. Suro. Medhok dhewe wajar. Ora iso liwat aku, Mbah. Dalane penuh. Nyuwun baik pangestu para kadang mitra sami. Mugi Gusti paring pangayuman. Mayang para original. Kang kadulung tresnane rajengkong tuhu rina
rasa bebasan saboyo pati tresnaning lir sriuning lan wirat moyo Yep. Halo, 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 halo. Suro.
Mayangkara original. Apa kabeh pelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ana tentreme atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak gondeli tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis kasiksa ninggal aku ngebotke karo wong liya lilo aku kudu lilo lilo kowe disanding wong liya najan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kesiksa. Wow, luar biasa sekali bersama Mayangkara original yang hadir pada sore hari tentunya memberikan sesuatu yang terbaik untuk Anda semuanya bersama kibarnya Mayangkara original. Yuk kita hadirkan artis-artis cantik Jawa Timur Indonesia. Kerja bareng kalian Kiki Audio. Permisi nggih. Kula karek Mas Ri bakul peti lho. Kayak nyanyi kanggo Riko. Oh nggih. Nggih, Mas Ri. Nggih, monggo. Tapi nggih duet kare mbake. Mas ngapunten nggih. Niki saderengipun pagelaran dilajengaken niku adik-adik sing wonten tower PLN mandhap kemawon. Ayo adik-adik wis setrum tegangan tinggi. Ayo cah cilik-cilik mudhun kabeh. Ayo cah cilik-cilik mudhun. Himbauan dari Bapak Keamanan, cah cilik-cilik mudhun. Juga saya ucapkan terima kasih untuk Serka Siswanto
Mas, ingkang kedua permintaan panitia Lewung. Nggih. Besok. Niki lagune Salaman kanggo sih, Riko no. kalian Liwung. Oke. Kanggo Riko kalian Liwung Mas, kanggo Riko rumiyin. Niki pundi penyanyine mboten medal-medal. Kanggo Riko ingkang kedua grup panitia nyuwun Lewung. Masan, monggo.